ngene iki mbiyen arek pengen iso ngono ya. Ya sekolah tanah ya SD, Bos. Njaluk warah kene kono ngedit nggih. Bunderan mateni komputer kuwi ora iso. Alah sing marai lho budrek ya dhisik nggih. Ngene iki lho, ngene iki lho wangel. Gak iso dhisik. Ngene iki gak iso. Ya alhamdulillah cara anu iki piye ya berkat aku ki nekat wong nekat ya akhire iso. Terus sekolah iki ora tau mangan komputer lho cara dhisik. Sekolah SD terus kan wis metu wis wegah anu wis wegah mikir cara dhisik. Kon terusne SMP wis gak gelem dhisik. Jadi pedhot kelas 6 wis metu wis kerja pokoke. Akhire yo ngene iki, getun ngene iki basa wis anu getun. Basa wis tuwek lagi belajar. Yo malah uteke kene yo malah komeng. Ya iso nek isone karek wonge tapi ya. Ngono kae dhisik wilah nglakokne iki piye ngene iki dhisik ya mbutrek kene wong lho ngene iki ya. Bolak-balik ngene sing duwe sing gawe yo bolak-balik tak tekoni ae. Mbuh wis wonge iki menawa ya giris ngono. Ya alhamdulillah saiki iki yo sembuh dadine iki pokoke saiki wis iso nglakokne mesin CNC kae ngono lho. Ya. Ya wis ngono kuwi mbuh saiki kan usume bodho njaluk tulisan ngene iki. Ya dadi yo sithik-sithik yo iso mengikuti kanca-kancane lah ngono kuwi cara anu Bos. Piye nek iso mengikuti yo awake dhewe iki yo piye ngono lho Bos. Cara anu iki. Yo ngene iki proses iki ngene iki lho Bos. Yo ngono kae. Ngene iki dhisik mikire jan banter. Ini rasa turu. Ngene kar lahar pengen iso ngene iki lho Bos ora anu. Dadi ora kok mesin teko iki teko terus iso ngene iki ora. Njik belajar jek nunah. Lah ya wong mendul, cara wong uteke kan dedel. Aku biyen utek kuwi dedel cara teko saiki. Delalah sing kerja ning nggon aku iki wonge SMA kabeh. Delalah ya. Cah SD ngopeni cah SMA. Delalah kena ditenggo tekonan cara. Di kan yo iso kena nggo pertimbangan cara. Ya semumet nendas tanah ngene iki dhisik. Lah mari tulisane ya Inggris lho. Ngene iki apa tulisan riset preview prealah mbuh gak dong aku. Kita tak penceti nek kleru yo balik ini nek tulisane back iki berarti kembali. Nek open iki berarti metu. Ya rohku yo ngono kuwi ya. Iki sembuh terus nendas tenan lho dhisik ngene iki. Alah. Alhamdulillah akhirnya ya wis mbok sadik-sadik ya akhirnya ya panggah iso. Tapi ya urung sempurna carane. Wong iki nek sempurnane lho marai. Ya sisane ngene iki bro carane. Mung njaluk tulisan ya sebut ae iso melayani lah. Melayani sepenuh hati. Pembeli adalah raja. Raja ngenyang. Dire raja ngenyang. Raja malah munjuli kudune ya. Alah ya mbah mumet iki malan.